Kenapa? Ngomong sobat. Iya. Jatahmu. Nek misale ora ada apa ngenek-ngenek lawa mek Pak. Iku jatah mangan lawa mek sego. Wis ngono. Iku nek mbok ditun nek mbok ditun opo kon mangan, nek mbok ditun ora gelem mangan gawakno lawu mangane mambu mbok ditun. Mbok ditun ini benek catering itu piye lho. 15 juta nek catering. Tapi aku gak sedih. Aku akan bicara dulu dengan Mas Aksa. Kalau memang suami aku mengizinkan, aku akan menerima. Lah emang malah enak kok. Ora iku tapi kan iri entuk rasa. Aku tahu kamu sebagai anak sangat bertanggung jawab untuk menyelamatkan. Iya. Dikira pae entek duit sithik kan. Sing rewang oke nek mau, Mak. Sing rewang oke. Apa? Gawe kopi apa piye? Kita karang lu siapa? Emang buka bengkel ini nanti? Karang lo ini sih? Oh,